Bupati. Karena tak sedekoni dhewe pindah. Pindah aku gak ikut mau ning kono kok. Ora pindah. Kowe iki mripate. Sing ketoprak sapa? Iki jelewat. Sing ngomong mau sapa? Kula. Ngomong piye? Ketoprak. Sing ketoprak sapa? Iki jelewa. Oh, jelewa. Awut. Aku ning kene iki ora ketoprak. Napa? MC. Ya. Oh, yo iso MC to. Loh, loh, loh. Lah MC niku sing ngemarahi sinten? Kowe. Awakmu. Oh, nganti ilmuku kayak entek saiki ilmuku. Malah kowe peko. Ora kowe iki nang kene iki ora tak kon MC, nggih, ora tak kon jagongan, terus ning yo nyambut gawe. Loh, lha aku mau iki nyambut gawe. Gaweanmu apa? Kenal. Nggih, anu resik-resik wau pasang paving nebe angsal separuh niku kilen. Lah kok rambok rampungno kuwi? Lah derek lah angkonge mogok bane bledos. Apa enak angkong kok mogok? Ae sik to. Sing mogok kowe apa angkonge? Nggih kula wong kowe yo. Angkong kok mogok ki apa enek? Awut e. Ya nek bledos ditambalke. Nggih. Lah biasane kan tukang tambal to iki. Lah niki nek kan tambal malah ditambal jadah kok. Apa? Eh jadahe mampu. Eh. Eh apa? Arep mbok pakake asu. Eh apa? Nek ngomong ki mbok sing kena. Arep mbok pakake asu ya ta. Aku ngerti kok. Ya wis ngene, Gang karo kowe aja lewo. Nggih. Ning arga wilis iki pancen murid sing tak percaya ki kowe wong loro. Oke. Okay. Dadi nek pancen kowe kaya ngene iki aku seneng. Mergane murid-murid liyane ben ora ora kok terus ora krasa nang kene. Oh, ngaten. Pergono hiburan ya kowe wong loro kuwi. Nggih. Ngono niku nggih. Kene kene. Menika sinten, Kang Mas? Duh. Iki klebu murid-murid teng Arga Wilis. Oh, kanggo. Iki Alexandro. Iya. Oh, jenenge kok apik. Lho, lho. Piye? Sah to nang KTP rek. Ketarane iki gampang nek ketemu nang dalan. Apa nggih? Iya. Angger rodok metu. Lah niku sing ajeng kula tangletke. Wong loro kok ya kembar. Oh, gur arep ngelokke prongos. Lah, ora masalah lho. Tampang muka prongos. Lho, ning rejeki lho lipet to lele. Iki modale sing go nyambut gawe. Nah. Mangsa. Lah wingi kowe salat ning anu kok geger. Oh, nyantol karpet to. Kowe pas sujud? Heeh, kan anu. Kebarongan wadeg ngene. Ya wis, ya rupa sing kaya ngono kuwi diuri-uri aja nganti ilang. Oke, okay. Heeh. Dadi ora tak kok aku ge. Gunung Sari. Nggih, Kang Mas. Wih, jeneng kok Gunung Kemukus. Kok tak kaplok lho iku. Apa kamu iki celupetan? Kok Gunung Sari kok Gunung Kemukus? Kowe iki kupengmu iki lho. Pilek apa piye? Isih kulino mriko. Oh, kowe kulino rono. Nggih, yeah. Anu kala ben iku ra pas revitalisasi damel taman. Weh, weh, weh. Iki rekreasi niku ra iki tukang oh, bantu. Oh, ya apik, apik. Yeah. Gunung Sari? Dawuh. Lho. Sopo? Gunung Sari iki sapa? Menika. Lah kok sing dawuh sapa? Ndak duka. Duka. Kok krungu nang mburi iki mau? Gunung Sari. Dawuh. Aja ngono wae. Is. Dak. Kowe karo sego. Lah aja ngono to kuwi to. Guyuh. Wah ora digarokke kok. Wong seneng anu. Aku ki krasa ora kok. Wong loro kok gregetne lho. Kowe nek kangen karo aku ngomong kowe. Eh niki lho, Dara, niki. Asine niki sing sing kangen. Seneng anu cengengesan. Lah iya, dikandani kuwi. Lho nggih. Gunung Sari. Ngono kuwi aja cengengesan. Iki aku ya ora ngan. Lah ya ngono arep apa. Ditok-tok neket mau kok. Lho nek kowe karo aku ora apa-apa. Ning iki ana Gunung Sari aja sembrono. Kowe ngerti to watake Gunung Sari? Ini Gunung Sari lagi plek. Lah kuwi Gunung Harta, salib kowe. Eh, oh wes sajake meri apa piye? Iya, pengen. Padake bis wae. Iki durung aku. Nek mboten sah. Pun mboten sah mengke timbane lara kabeh ndas kula. Kang Mas Urigono. Ora ngono. Kok ya janur gunung kadingaren. Kowe tumengka ning
Pertapan Argo Wilis. Nggih. Enek wigati apa? Minggah kula wonten ing Pertapan Gunung. Nipun kula menika badhe nagih janji dumateng panjenengan. Nagih janji menika lere. Sik to sak ngertiku ki pun Kakak ora tau janji apa-apa lho. Yo, lek janji jelas lho. Menawi panjenengan kesupen kula ingkang mutakan. Rikala semanten panjenengan nate paring dawuh dumateng kula di Gunung Sari. Besok kalamun Kang Masmu Asmoro Bangun wis dawuh karo Sekar Taji, mengko kowe bakal tak dawuhke karo Ragil Kuning. Lah, sak menika kula badhe nagih janji dumateng panjenengan. Oh, kuwi to. Ya, benjang menapa kula dipun dawuhaken kalian Ragil Kuning. Ning kene lho, Di. Sing jenenge wong omah-omah kuwi kudu dirembuk kanthi becik. Dadi wong kuwi aja ninggal petung. Mengko nek pancen kowe wis kepengin tenan, bakal tak rembuk kersane Kanjeng Rama ning Jenggala. Nanging kula selak mboten kiyat ngapat batu tresna kalian Ragil Kuning, Kang. Ayo kabeh iki nganggo dirembuk ora kok terus ning ngapun dangu-dangu sing rembuk. Ora. Bener. Leres niku. Kok iki wayahe ngedu kok. Ngedu piye? Medu, medu rasa. Rasa jenengan kali. Ragil wae. Yo mangke aku pokoke aku janji. Nggih. Yeah. Mengko nek pancen wis ana karampungan bakal tak gawe. Ragil Bu. Astu lho Kang. Sabar mawon. Eh. Kak. Iki lakone apa sih unyil to? Nang apa? Metu Pak Raden. Eh. Raden cangkemmu ah, suwe wae. Kowe bukan boten. Melu-melu. Boten to. Melu. Boten. Sablok mawon. Kowe wis saduk rene. Eh, kowe. Kowe yen karo aku isih iso gojek. Ning karo kyai siji iki aja pisan-pisan kowe gojek. Aja iso blon. Ngerti to kowe? Patake Kang Mas Hadi. Aja iso blon. Ruwono. Ruwono kowe. Lho, kowe iki. Lho, lha iki kolo-kolo nyeneni iki kok. Nyeneni iki kok. Iko sing kula seneni penyanyi lu. Ha iki lho. Oh. Oh, rumangsamu mbok anggit kowe kok nyenyake tenanan penyanyi lu karo nguhur barang kok. Ha. Sampe ya. Oke. Ya apa nek iki? Di. Rasi suri kono to. Pripun? Teka kene papan kene aku bakal nyilih Gunung Wilis. Oh, sik ta. Iki sampean teko-teko wis nesu ngatemi Jolewo bareng entek-enteke tembung ngarep nyilih Gunung Wilis ki arep nggo apa? Arep tak nggo ajang peperangan. Lho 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 lho. Lho piye? Nek aku lho piye? Nyuwun pangapunten nggih. Niki sing selo niku mboten mriki Gunung Wilis. Gunung Kemukus niki selo. Setan kowe. Setan kowe. Aku arep nyilih papan kene tak nggone ajang peperangan. Kang Mas. Piye? Pertapan Argo Wilis niku dua alun-alun. Niki pertapan kanggo Sukawro, kanggo kabeh para murid sing kepengin golek ilmu, golek kawruh luhur supaya besok uripe iki bisa mahanani ayem tentrem. Lah kok arep disilih iki terus arep disilih kepiye? Tanggo ajang peperangan nandingi putra siswane Wilumaya. Saya-saya kok malah arep diajang perang. Loh, iki pertapan. Niki pertapan iki dudu kraton sing duwene mungsuh Bupati Pemancat umpamane. Nang iki kanggo ngasuh karo sing luhur. Kanggo ngulang marang budi pakarti ora kanggo ajang perang. Sik to nek sampean kepengin perang ya mbok ya ning negarane dhewe. Lah ngopo dadak nyileh Argo Wilis? Lah nek mulih kaduan aku. Sing cedhak Argo Wilis, aku yo mampir kene tak sileh. Nek pancen enten masalah, Kang Mas. Jane masalahe nopo? Wilumaya sing dadi ndraning perkara. Wilumaya, resi anyaran sing mapan ning Sendang Putih. Wilumaya kuwi menungso sing rusak tatanan. Jejering guru nanging ora mulang muruk babakan kebajikan nanging malah njlomprongke pawongan-pawongan sing wis guru karo Wilumaya. Ngopo? Eh, kowe nek di kula ajeng mlebet kok. Lah ngopo mlebu ngopo? Anu mriko mawon, utak kula arep marani Wilumaya kowe iki. Kok sampean ki ngerti?
nek Wilumaya niku ngajarke sing ora becik. Loh, kok ora ngerti pi to, Di? Wis sawetara wektu aku ki nderekake adimu kasatriyan, ya semoro bangun. Meguru nek Wilumaya. Banjur Wilumaya kuwi kandha yen to bakal nurunake wahyu Cempaka Mulya, wahyu katentreman. Ning ana pitukane. Pitukane kuwi Asmara Bangun kuwi dikon mateni karo Sekartaji. Banjur aku ya kepengin jaluk wahyu kuwi. Pitukane jare aku kon mateni sing jenenge Curiganata. Curiganata ki kowe. Kowe ki adikku. Lah kok karo dipateni aku ora trimo. Aku ora trimo. Keriyen to? Sing arep dipateni ki sapa to? Kowe. Lah kula sing arep dipateni wae ora apa-apa lho, sampeyan kok malah rempeng kaya ngono. Kaya ketek kobong buntute. Wah, jenengan mriki wis kadung metentengi belani jenengan kok. Lah, iki ngono. Belani jenengan. Aku ki belani kowe mergo kowe ki adikku sing bakal tak tresnani. Mula sapa-sapa sing wani nyenggol karo Curiganata mungsuhe Handaka Putra. Lah nek pancen arep dipateni mbok ya wis ben. Lho. Iki mbok nesu to, Di? Aku wis nesu kok ora nesu ki kepiye to. Ngeten lho Kang Mas. Pati uripe manungsa niku dudu hake manungsa. Neng kabeh pangwatane Gusti sing nemtok. Nek pancen Gusti nemtokke kula niku mati, ora sah dipateni. Mesti wancine mati ya mati. Ning iki lakon iki kasunyatane wis ngilani dadaku Gunung Sari. Nek kowe dadi aku kowe nesu apa ora? Mboten. Ana subura. Dan nesubura. Loh, nek kula dadi jenengan. Heeh. Padha nika. Kok ora nesu piye? Kok ora padha karo aku piye? Nyuwun sewu. Lah kula kuwi nesuna pangkat kula niku napa? Oh iya, Dik. Wong kula mung gedibal e kok nesu. Mula nggih Kang Mas, perkara niki mbok nggih sampun. Umpama ana utusan kepengin mateni, ya wis bene. Pun sampean mendel mawon ora sah. Lah ngopo kok nesu? Mergo nyatane wae Wilumaya kuwi bakal nurunke wahyu katentreman kuwi mau ning embel-embele ngorbanake wong-wong sing banget ditresnani. Aku ki ora trimo. Aku ya kepengin duwe wahyu, Di. Oh, dadi sampean ya kepengin golek wahyu. Lho ya iya to. Ngeten nggih. Wong sing nggayu wahyu kuwi paling ora sing atine adem. Ora kok kaya sampean sithik-sithik nesu, apa-apa nesu. Pikirane adem tur kudu dilakoni laku kanthi ikhlas. Ora kok kaya ngono kuwi, Kang Mas. Ning nek aku apa yo iso golek etuk wayu saged. Ning ana syarate. Syarate apa? Nek sampeyan kuwi kepengin gayuh wahyu tenan. Syarate gampang. Ana pira? Ana telu. Apa wae? Sepisan. Sampeyan kudu dana driyah marang kawula sing butuhke. Saku mung perkara dana driyah ngurawan kuwi le bondo dunya sak brek. Nek mung dana driyah aku saku. Sampeyan saku. Saku. Sing ping pindho. Sampeyan ora kena caket karo wanita 40 dina. Ah, saku. Nadyan sak lawase saku. Tenane to. Alah, wanita ki mung marahi dosa tak kandha. Oh, sampeyan sago. Sago. Sing ping telu. Sing telu apa? Sampeyan ora kena nesu. Iso apa ora? Ijoli to apa ora? Loh. Lah wong arep golek wahyu kok nganggo ijol-ijolan. Lakune ya kudu kuwi. Iku dinego mawon. Ha iya. Karep kuwi tak negone sik. Kan nego. Dijoli to. Ora ngono. Iki apa arep tuku kendaraan apa piye nganggo dilego? Iki ora kena dinyang. Sago. Lho, sagowe kok ora tenanan. Koyone kok nek pancen ora iso ya ora bakal iso nggayuh wahyu. Oh, sago. Di Gunung Sari. Dipun. Kowe kuwi adikku sing banget tak tresnani. Kae jolewo barang kae. Kowe uga abdi sing banget tak tresnani. Nggih. Kowe sak teloron ngerti dhewe yen aku kuwi retuk duka sak suwene 40 dina 40. Nggih. Nek kowe kuwi gawe dukane pun kakang dawe dukaku kowe dina iki bakal tak pecah sirahmu mancure le. Sik to, sik to. Lagi wae ngomong kok wis diwiwiti meneh. Lho, iki wis diwiwiti to? Lho, wis dimulai. Oh. Ah, jenengan iki wis dimulai kok nesu wae. Bedo kowe. Aku kon ra entuk nesu bejo kowe.
Lah lho niku syarat jenengan kedah sabar. Dadi ngeten nggih. Mengko upama napa-napa sampean kudu sabar. Nah, kudu latihan sabar. Iso ora? Iso. Nek sampean ra iso ora balik sok gayo wahyu. Iso iso sabar. Nggih, aku wis sabar. Ko Kang Masmu nek ana apa-apa dileke lho. Nggih, mengke kula ingkang ngemutaken. Heeh. Tenang. Kang Mas, monggo kula atur mriki. Sabar. Inna waha maha sobirin. Janjine, janjine. Siji, loro, telu, papa. Sing kaya wis tau ketemu. Sing wonge gerusak, gerusu. Sare, sare, sare. Nek dodok kaya reca gladak. Ora kena nesu. Sapa sing nesu? Bidol. Wis tau tepung, wis tau ngerti ning sing siji loro iki. Uga ora ngerti. Yen kuwi rupane beda munyuk mesti. Nuwun sewu. Nggih. Panjenengan ping nembe rawuh nitik dateng Ageman. Panjenengan salah setunggaling Narpati. Nggih, nggih. Jejulipun sinten saking pundi lan badhe wonten perlu napa? Kula. Nggih. Nami kula Birawa Seta, Birawa Seta. Saking Swilogiri. Muridipun Resi Wilumaya. Sabar. Kula Birawa Sekti ugi saking tlatah kidulan. Ugi murite muridipun Resi Wilumaya. Ora kena nesu, sapa sing nesu? Kula badhe miterang sak tenanipun sampean sinten sampean sinten. Aku Gunung Sari. Gunung Sari. Sari. Ya tepungke. Kula Resi Curiganata. Lah iki. Ya iki. Sabar. Ora adoh. Ora sah bingung leh goleki. Wis ketemu. Kae ngene. Nggih, pripun? Panjenengan rawuh wonten ing Gunung Wilis. Wonten wigatos menapa? Nggih. Sepisan kula badhe ngelabrak sing jenenge Andaka Putra. Lho, lha rumangsamu aku sabar. Awake gedhe ning mentale tempe. Nek dodok kaya kurungan pitik. Tabar. Yen iku ora wani maju. Ngiras pantes. Nggih. Panci kula didhawuhi ngersanipun Bapak Resi Wilumaya. Kon goleki sing jenenge Curiganata yen wis ketemu pangkasen gulune ketoken sirahe gonrene. Oh, ngaten. Nggih. Kowe arep ngopo? Kowe ngopo? Lah wong nyicil jare kok diseneni. Sanipun ketemu kali sampean, Mang Manut. Dadi sampean kepengin motol gulu-gulu. Oh, nggih. Nggih mboten napa-napa. Wong kula niku menungsa lumrah. Linggih niku wong pati uripe menungsa niku dibu saka tangan sampean. Ning Gusti sing nemtokke. Oh, ngaten. Yen sampean kaya ngoten wonten papan mriki ana gemblundunge sirahe Curiganata. Gase, yes, nanti pecah sih ay, bagus tenang. Kang Mas, Kang Mas Handoko Putra. Mono kok arep sabar, mono kok arep gayuh wah. Cano biyo mono kak, tegak, terus, apa di tangan? Oh sampai yang seneng. Dadi nek Gunung Sari itu mindah kaya ngono kuwi sampeyan seneng. Ora, kudune sampeyan ki ngelengke. Dadi cah nom ki aja berusaha grusu nek kaya ngono kuwi ora ngrampungke perkara nek malah nambah perkara. Sampeyan ngerti? Sampeyan ki wong tuwa lho.
Apa ya kudu dikandani terus? Ora, kok cuma senene to atiku cilik lho. Ono kaya ngono kok malah jingklak-jingklak. Saniki engko ditututi. Ayo ngono. Tututi.